Nanging anggonmu wi kae gawe unjukan kanggo aku jebule ora manis kok. Oh, anu kirang gendhesipun. Ya ora mergo kurang gulane. Lajeng mergone lek kurang manis kuwi isih manis yen ditandingake karo kowe sing gawe ngono lho. Panjenengan menika kok ya gojekan ngaten. Sampun ngendikan kados ngaten to Den Mas, kula isin. Sik to, Pluk, jempluk Warsiah. Kok wis pirang-pirang dina aku mapan ana ing papan dunungmu kene kok asyah doa-doan mbok yo lungguh kene rada cedhak karo aku kene ngopo to? Panjenengan menika rak Den Mas, lah kula namung anak warok. Inggih sampun trip menawi panjenengan lenggah wonten nginggil. Lah yen mapan ning Kadipaten pancen aku Den Mas. Ning kene iki aku ki yo kawula lumrah padha karo kowe. Luwih seneng yen to kowe mapan lungguh kene lho. Oh. Ya ngono to. Kula kepareng nderek lenggah lincak menika. Ya entuk ngono, malah seneng atiku. Nanging nyuwun pangapunten kula saking olah-olah mambet kula mboten patos sewangi. Rumangsaku kuwi arep bar olah-olah apa bar nyambut gawe apa kuwi tetep wangi iki Warsiah. Kepareng nggih kula sak menika. Iya pun ndak tak lungguhke ngono apa piye? Nggih. Oh mboten, panjenengan kok lajeng ngaten. Kaya ngono. Maklun. Piye? Anu Den Mas. Apa? Namung badhe nderek miterang. Miterang bar apa? Aja sing angel-angel lho ya. Anu mboten menika nalika panjenengan pinanggih kalian Bapak Biyung menika rak panjenengan ngendika arep dijodhokke nanging mboten kersa ngaten menika lajeng wanita menika sinten to Den Mas kok ngantos panjenengan mboten kersa mesakaken lho yen bab kuwi pancen yo bener aku ki leh kulunga saka ing kasatriyan Kadipaten Trenggalek mergo arep dijodhokke karo putri sing babar pisan ora seneng atiku. Lah wong arep omah-omah kok dipeksa ki apa ya bakal kelakon to. Mengko omah-omah kuwi ora mung kanggo sedhela rong dila. Lho, rong dila ki apa cecel? Inggih, rong dila nika sedhela rong dila ki apa? Tegese kanggo selawase yen to linandhesan rasa tresna kuwi mesti bakal langgeng lestari ra ngono. Inggih, nanging wis ya wis ben sawise aku lunga saka ing Kadipaten dumadakan tanpa kenyono-nyono, tanpa kinira, aku malah ketemu satunggaling sawijining putri sing sulistya ing warna jare. Ketemu sepisanan kuwi rasane atiku deg-degan. Deg-deg biar. Deg-deg biar. Lampah panjenengan saking Kadipaten dateng ngampal lajeng pinanggih putri. Oh, nderek bingah lajeng putri menika sinten? Apa kok ora krasa to? Lho, kala wau lak putrinipun batal mboten saestu lajeng melampah linggar sake Kadipaten pinanggih putri ngaten tapi kajeng panjenengan. Ya pancen bener. Janjane putri ki ora ados saka kene kok. Ora ados saka kene. Lah malah desane kuwi desa jenenge desa Sak Pejagong. Ngerti ra kowe? Desa Sak Pejagong menika aduh pangapunten menawi sakiwa tengen ngampal menika kok mboten wonten lho desa Sapejagong ora ngerti mboten wonten desa Sapejagong mboten wonten lho Den Mas desa Sapejagong kuwi sisih kono jenenge desa Aduarep ngerti ra kowe desa Sapejagong mboten wonten desa Aduarep lho kok inggih dereng ngertos ta kula Den Mas ora ngerti dereng menika jane ora ora krasa to arep desa ngampal desa jenggrek desa kaloran ora ana desa Sapejagong desa adu arep mboten wonten
Desa Sapejagong ora ngerti. Mboten mangertos. Adu arep ora ngerti. Mboten mangertos. Desa Caturnetra. Waduh. Desa Caturnetra. Iki mesti yen ngerti yen. Caturnetra menika kok sajak basa ingkang nginggil sanes desa mriki menika den Mas. Piye lah ku arep kandha iki. Ya ampun, ya ampun. Desa kok Caturnetra lho. Kowe ngerti catur? Tembung catur? Catur menika sekawan. Catur papat. Netra? Netra menika mripat. Nah, ning kene iki ana cacah pira netra? Kula kalih panjenengan kalih. Nah, tegese wanita sing ketemu sing mari aku deg-degan nang sapa? Sinten lah mboten mangertos. Mesa ora ngerti, ala plo. Mboten mangertos saestu lho, Den Mas. Lho panjenengan sampun duka. Netraku loro, netramu loro. Tegese papat catur netra pe aku tresnaku karo kowe. Eh. Ya ampun. Kowe juga gawe gemes atiku lho. Panjenengan menika putra adipati lho, kok lajeng tresno dhateng kula menika. Wis to, tresno kuwi ora gagas putra adipati, putra warok apa putra sapa wae, bakune siji lan sijine padha dene tresno. Saiki perkarane aku wis nibake rasa tresno kawan Sri Warsiah ya cempluk Warsiah. Saiki kari kowe. Yen kuwi wangsulanmu bener ya bejaku. Nang yen wangsulanmu anti kliru, sisip saka sing tak karepake ya wis. Ya wis. Mbok menawa tak rewangi aku wis ora omah-omah ya ora apa-apa. Sampun lajeng ngaten nggih, sak sakit-sakit kula badhe budidaya tresnani panjenengan nanging kawontenanipun namung ngados mekaten kula menika namung lari dusun sak anak warok lho. Dudu perkara kuwi ya pluk cempluk. Dudu perkara kuwi. Nggih. Bakune. Kowe tresno karo aku ora? Kowe tresno, kowe gelem karo aku apa ora? Inggih. Kula budidaya tresno kalian panjenengan. Kok budidaya iki tembung apa to? Berusaha tembung kok ngambang, ya, tembung kok bersayap kuwi piye to? Sing tes tes gelem apa ora? Inggih, purun Den Mas. Ya ampun, mak celes. Neng ngene pun kula isin. Sarepa kresna sahu. Tak rasa hatiku saya manis. Isa entuk sarepa kresna rasa matu mong manis sing kuwi
Kurawan itu minta opo-opo sadurunge Warsiah lan Subroto nyoto-nyoto dadi Palakrama seneng-senan dening para sepuh Warsiah kula kang saka kuwi saiki wis cetha sapa sing dadi panuju ning atiku ora ana liya kajaba amung kowe saiki aku bakal matur ning ngarsane wong tuaku Kanjeng Rama Prabu Sugdibya Ngalam ngaten. Engko dina kang tenemtu aku bakal tumuju ing papan kene meneh nglamar kuwe wong ayu. Inggih matur nuwun tansah kula antu-antu. Donga kula miring lampah panjenengan dhateng Kadipaten, Den Mas. Iya. Kowe uga tata-tata ya. Ah, inggih. Besok yen tekan kene, kowe uga tetep ayu kaya ngene. Inggih. Inggih, Den Mas. Wis, aku pamit ya, Warsiah. Inggih. Engkang atos atos. Pamit. Inggih. Run. Lanwun. Oh. Monggo, monggo. Oh. Adi Seto Darmo. Kene di pinarak kene. Apa? Pinarak kene karo udut-udut dasare suwe ora ketemu kok ya. Kene to. Lungguh kene. Sirae kadung umup adi suguh udut ya ora enak. Kosik to. Yen tak sawang ki praupamu abang berani kembang ora wari bangki. Nesu ngono apa piye? Gedang nesu malah takok. Ora ndlomok ae. Lanjur sing mbok nesu niki sapa? Ya Kakang Golo kuwi. Topah, topah. Di. Latosaku ki apa? Luputku ki apa? Kowe iki ngerti apa etok-etok ora ngerti? Kusik to, perkara apa? Janjane sesuk bengi, aku kuis mantu. Besanan karo Kanjeng Adipati. Ning, calon mantuku mbok rebut. Anakmu wadon mbok onyol-onyol ke. Ora mukal, nek Den Masih Broto njur kerasan oning ngampal kene. Cukup! Ojo nerwet. Lambemu. Eh, ngerti yo. Satemene ora ana ceceking atiku kang kaya mbok ucapke kuwi. Upamane atiku iki sombok bedel blas ora ana tulisane sing kaya mbok kandhake kuwi. Eh, Di. Aja salah tampa. Aja salah tampa. Cempluk kuwi anak warok. Nadyanto Waro aku kuwin duwe tatanan. Nadyanto Waro aku kuwin duwe subosito. Nanging ora kaya diapurmu. Sawi jeneng warok sing sugih melik.
Den Mas Subroto mrene kuwi ora mergo tak onyo-onyoi karo anakku, nanging dheweke kuwi didukani saka galek njur kamper ana kene ngono. Kojamu kuwi mung mbok nggo alasan. Kojamu mung mbok alasan. Tenane kowe warok sing dituwake ning Trenggalek nyapa neraka kene. Ning nyatane kowe lali karo prasetyane warok. Kowe milih gendong lali. Kowe padune kepengin duwe mantu penyanyi. Iya apa ora? Luput pandhakwamu. Nanging yen ta kowe bener, kowe sawijining warok sing kegedhen milik. Buktine apa? Ya marga kowe bisa nyerep untran-untran ana ing Gunung Kothok. Nanging kowe njaluk tukon. Tukone apa? Bebesanan karo Jeng Dipati. Iya, apa ora? Mikem lambemu. Ora sah kakan bebantan. Ayo, tak enten ing jaban omah. Aku apa kesek tumekan ing pati. Ora nromo kowe ya. Aku tak ladeni kowe. Sik. Love.
Ini menggolo. Yo. Yo. Oh. Sikit. Batas. Atas. Oh. Batas. Bunda. Sewu Kanjeng, kula wurung anggen kula bebisanan kalian panjenengan. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Den Mas Subroto mapan teng ampel. Kusik Pak, sampean kuwi sapa? Inggih Kanjeng. Endi ya anakku? Kula menika pun Suramanggala. Bu pirsa anak kula. Suramanggala. Pundi nggih? Banjur perkara niki apa? Kok nganti padha pasu layak. Aduh. Anak kula niku edan merga murung sing dadi manten. Ngerti nomor telepone Bati mboten? Kakang Sedana. Kula pengen ben disiarke ning RRI. Mbok menawa iso ketemu anakku mau. Aku kepengin. Minten. Anak kula niku undang mari. Endi yo mau minten yo. Aduh. Aku kesel banget ki. Perkara iki engko bisa diudari Kakang Seco Darmo lan Kakang Suramenggala. Inggih Kanjeng. Lah menika rehning panjenengan dalem rawuh mengke nyuwun sesuluh kados pundi ngurih saenipun. Anak kula menika wurung dadi manten. Lajeng mulya. Sakit. Aduh anakku. Jeng Dipati. Kanjeng Pangeran monggo. Tak goleki kok nang tibae ana kene ana apa? Nggih. Estonipun kula menika rak ngupadi ingkang wayah pun subro. Malah kepanggih kalian Kakang Seco Darmo kalian Kakang Suramenggala. Nggih kula warok Suramenggala jeng. Lho. Iki gak loro-lorone kan muridku kabeh to iki. Nggih kasinggihan kasinggihan. Seco Darmo Suramenggala kabeh rak muridku. Nggih, menika kala wau kangen-kangenan padus keringet. Nggih. Kangen-kangenan. Kados disawang lanang lan wadon.
pengantin. Iki kok ora sida ketoprake nek to jupuk. Kae sapa kae? Aku niku anak. Nduk wis ngene iki, Nduk. Nduk. Anakmu. Mbokmu kesel iki golek iku kowe. Duk, kaya sopo kaya? Duk, elek, duk, elek. Ya, anakku sing ayu dewe. Iya, iya, tangkin tuh, anakku sing ayu dewe. Lah kok dadi edan ngono piye? Elek, ya. Tapi ada sing bagus kan, duk. Ada sing bagus. Urung dadi manten. Tengah kaya lho, duk. Sing kok calahnya suruh menggolo. Timbang Den Mas Subroto. Kalau lompeng tuh tampe kalau kalian akan golo. Piye? Eh. Namanipun tiang nang iki wong lumur dengipun anjuk pengen nampi utawi nandhang kasmaran menika nggih mekaten menika to panjeneng kae keponakanmu nggih lah dipun pambengi mboten purun ramira lekasipun kados dene tiang gerah tonen utawi edan. Iki piye iki? Mino. Mino. Jeng sunan. Cepet. Kula nyuwun tulung. Sampean meneng sik. Dene sik. Durung rampung lho iki. Rene minum endi Mas Broto? Suwen. Salah. Selak setu. Mino. Sik talon-alon. Ora metung. Lah wong iki mung ora anak. Ya. Mas Broto. Kesini, jangan jauh-jauh. Sama Denayu Minten. Aku ini Broto. Nah, ije. Wah. Biar ngantek nanti, saya yang nganggu kalung. Aku harus nganggu kalung. Oh, kalungnya. Weh, enggak kalungan. Lagi apa? Gancok ini. Kanjeng Sunan. Duk isin kain duk uke priaku. Kulon nyuan tulung. Anak kulok. Wis tau duk. Mangusah Dani. Lenggah kini, lenggah kini. Lenggah Benayu. Lenggah, ayo. Lenggah. Jagong, jagong. Sing api. Jagong sing api. Lenggah. Sing api, sing api. Ayo. Jagong sing api. Wis, lenggah sing api duk. Lenggah. Lungguh. Iki ono ngasane kanjeng Adipati. Lungguh. Ayo duk. Bune, jak lungguh bune. Ayo duk. Ibune lungguh isora. Orang ini. Ini. Mas Broto. Karpu juki. Tak golek itu kantin. Lagi aku sadani tulung. Akan golo nopo dospo. Suruh menggolo. Coba. Kawan yang juga sadani kait. Kunaanmu seminten. Duk. Ben. Waras menah. Ayo. Bangsat. Iki jangan mati. Ini. Menawi. Sampun dipalilah panjenengan mekaten. Nyuwun tulung. Badhe kula sadani gerahipun genduk sumiyo sadani. Ben mari. Nyuwun tulung Kang Mas. Gunung Merapi omahku. Omahmu. Di. Gunung Kemukus. Tutup. Suminten elingo marang Purwoduk Sino. Purwo Ramelu. Kanthi idi Gusti Kang Maha Kawasa. Sirna ilang memalaning kang manggon ana sarandhuning awakmu. Mari, mari kersane ngalah. Kalung apa mau? Mbok, mbok.
wis waras. Pak Niki anake dhewe wis waras iki, Pak Nik. Sinten? Kok sandanganku kaya. Iya, wis. Sandangan ngantenmu dilayani. Saiki dipupus ya, Nduk. Saiki dipupus den Mas Broto kuwi dudu jodhomu. Mengko jodhomu diparingi karo Gusti Allah ya. Wis, ngene. Warok seco Darmo Suramenggala. Dawuh njeng aja meneh pisan-pisan padha regejegan. Nggih. Eh, yen padha regejegan mengko malah dadi gubrah. Nggih, ngestakaken dawuh Warok Ponorogo. Nggih. Warok Trenggalek. Nggih. Saiki wis mangsane padha guyub meneh. Ana panguwasa Kanjeng Dipati. Kanjeng Dipati kudu bisa gawe ayem tentreme. Iye, Sendika Rama. Gon kene kuwi. Menawi mekaten kenging kula umpameaken sampun sumeblak becut ing Trenggalek. Rahayu, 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 rahayu.